me go. I'll be alright. Touch my soul and hold it tight. I've been waiting all my life. Thou won't scar your young heart. Just take my hand. 'Cause I was made for loving you. Even though we may be hopeless, thoughts just passing through. Every boy screams. I don't know what we should do. All I know is, darling, I was made for loving you. Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du.
badilatal muhtaromin dumadeng para alim, para ulama, para sesepuh, para pinisepuh ingkang sadu sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur tumrap saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Fauzan ingkang tansah kawula pundi-pundi menapa ingkang dados sabda pangandikanipun saking panjenenganipun para Romo-Romo Kyai ingkang boten saged kawula sebat setunggal bloko setunggal ingkang satuhu pantes tampi ing pihormatan sagunging para legit para rawuh kakung sumawana putri tumrap saking panjenenganipun calon dutaning pisan dalah sak pendherek ingkang tansah kula hormati sepisan sumangga tansah nglairaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah bilih wonten ing pahargyan nika kula lan panjenengan sami taksih pinaringan rahmat taufik hidayah lan inayah pun saking Allah Subhanahu wa taala. Boten kata lumen selawat salam muga tansah atur konju dumateng Rasulillah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagung para lenggah meradoku awit saking keparengipun ingkang among gati nahi panjenenganipun Bapak Maswan Darwanto kawula pinuji minangka pambiwara keparenga kula hambuking suka mangane wicara duan kondo menggah meratesaken titilak staning adicara prasdya suci wisuda Rama Bagus Ahmad Hanafi dhaup kalian panjenenganipun Nimas Ayu Khairun Nisa wonten ing bahagian menika menggah rantamaning adicara ingkang sampun rinancang dening para keluarga sepisan pambuka hadroh kasunaken dumateng panjenenganipun Romo Kyai Muhammad Rifai ingkang salajengipun angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ing samangke ingkang katoraken dumateng panjenenganipun Al Ustadz Norhan adicara khotbah nikah kasunaken tumrap saking panjenenganipun petugas kantor urusan agama Kecamatan Dawe adicara ijab wonten ing pahargya menika minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Maswan Darwanto nonje ingkang badhe dipun salirani dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Fauzan ing samangke menggah kobol tumrap saking panjenenganipun Bagus Ahmad Hanafi barokah doa kasunaken dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Fauzan ing samangke menggah wawasan sehingga taklik kalajengaken tapa asma pesan kesan saking petugas kantor urusan agama Kecamatan Dawe menggah pasrah tanami buku kutipan akta nikah puputing adicara nunenji temu manten menggah mekaten rantamaning titi laksitaning adicara dumateng panjenengan pun ingkang samun kasebat kanthi urut lan tertib ing sasana kawula sumanggaken kanthi lumaksana sumangga nuwun ala hadhihi liyah ila hadratin nabiyil mustofa habibina wa syafiina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi li ridho illah wa bi syafa'ati rasulillah wa bi karamati sultanil awliya illah bi niyatil qabul wa husulil ma'mun tabarakan bi asrarul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ومن آياته
خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم ومن آياته منامكم بالليل والنهار Alhamdulillah alladhi khalaqa minal ma'i bashara faj'alahu nasaban wa sihra khalaqa adama thumma khalaqa zawjahu hawa'a min dil'in min adla'ihil yusra falamma sakana ilayha qalatil malaikatu mahya adamu hatta tu'addiya laha mahra قال وما مهرها قالوا أن تصلي على محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين فوفى المهر وخطب الأمين جبريل عليه السلام وزوجها له على ذلك الملك القدوس السلام وشهد إسرافيل وميكائيل وبعض المقربين بدار السلام فصار ذلك سنة أولاده على تآقب السنين أحمدوا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وأشكره أن جعلكم شعوبا وقبائل بالتناسل الذي وأسلك لنعمة وأشهد أن لا إله إلا الله مبدئ نظام العالم على أكمل حكمة لا إله إلا وتبارك الله رب العالمين وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله حبيب الرحمن ومجتبى القائل حبب إلي من دنياكم النساء والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة وقال يا مأسر السباب من استطاع منكم الباءة
هذا فليتزوج. فدوبى لمن أقر بذلك عين رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فإن النكاح من السنن المرغوبة التي عليها مدار الاستقامة، إذ من تزوج فقد كمل نصف دينه كما أحبر بذلك الحبيب المبعوث من تهامة، وقال تناكحوا تناسلوا فإني مباه بكم الأمم يوم القيامة. فقد أسعى عليه المنان بقوله وأنكحوا الأيام منكم الصالحين. وهذا عقد مبارك ميمون، واجتماع على خصول خير يكون إن شاء الله، الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولمشايخي ومشايخكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا ولدي المبارك أحمد حنفي بن ركاني، أزوجك على ما أمر الله تعالى بقوله وعاشروهن بالمعروف. يا ولدي المبارك أحمد حنفي بن ركاني، Anda saya nikahkan dan saya jodohkan dengan Khairun Nisa binti Mas Bandar Panto yang telah mewakilkan kepada saya dengan mahar uang 1 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya di Khairun Nisa binti Bapak Mas Bandar Panto untuk diri saya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kulli hal. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Wassalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidina ya Rasulullah. Aghithna wa li hadainil arusaini sari'an bi izzatillah. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم بارك لهما في نكاحهما، بارك لهما في عمرهما، بارك لهما في رزقهما، بارك لهما في ذريتهما، بارك لهما في كل شيء لهما. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين أبينا آدم وأمنا حواء، وألف بينهما كما بين كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي وفاطمة الزهراء. اللهم سلمنا وسلمهما من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وبريتهما وفضيحتهما وفتنتهما، إنك على كل شيء قدير. اللهم طول أمورنا وأمورهما، وصح أجسادنا وأجسادهما،
wa wasi' arzaqona wa arzaquhuma wa ilal khairi qarribna wa qarribuhuma wa anas syarri ba'idna wa ba'idhuma Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfir li wa lil walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumu hisab Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam Alhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iya. Segenap hadirin Bapak Ibu sekalian, mempelai putri yang tentunya sudah dikawal untuk sahabat tercinta. Pertemuan dua insan yang berbahagia, harapan doa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin ya robbal alamin, amin amin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina ala khawla wa ala quwata ila bilah mapa'ud fadilat al-mutahramin, boro alim sesepuh bin sesepuh boro romo romoki informati wabil khusus dumateng panjenipun romo kiai Cifauzan panjenipun romo kiai Saromi Suyanto panjenipun romo kiai Musta'in soho boro romo romo kiai ingkang boten sakit kula sebat setunggal setunggal kupon ingkang kula hormat ingkang kula muliakan para bapak para ibu sedherek sedaya hadirin hadirat rahimakumullah boten kesupen pengantin kedua yang berbahagia alhamdulillah wa syukrulillah akdun nikah dawasipun Mas Ahmad Hanafi kan Mbak Khairunisa sudah berjalan dengan lancar tiada dengan suatu apapun mulai hari ini detik ini Mas Ahmad Hanafi kan Mbak Khairunisa sudah resmi menjadi pasangan suami istri yang sah sah menurut agama dan telah sesuai dengan undang-undang perkawinan nomor 1 tahun 1974 dan pernikahan panjenengan sudah dicatat antar kantor usaha agama Kecamatan Dawi dengan nomor register 159/06/2024. Selanjutnya buku nikah ini nanti langsung saya serahkan, hendaklah disimpan dengan baik, jangan sampai hilang atau rusak karena suatu waktu insyaallah banyak guna dan manfaat. Terakhir, kami petugas dari Kantor Usaha Agama Kecamatan Dawi hanya mendoakan mudah-mudahan pernikahan kalian diridhoi dan diberkahi Allah dan mudah-mudahan kalian berdua diberikan panjang umur dan sehat walafiat, diberikan rezeki yang banyak halal barokah dan mempunyai duriyah yang soleh atau solihah yang bisa menciptakan keluarga yang bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah dipun paringi keberkahan sedayanipun berkah umuripun berkah rizki ini pun, berkah dunia ini pun, berkah keluarga ini pun, teriring doa barokallahu lakuma wa baroka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair amin amin ya rabbal alamin. Demikian pelayanan kami, kurang lebihnya mohon maaf wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagung para legah para rawuh kagung sumana putri ingkang satunggu ambeng bebudi dharma kanthi widodo ner ing sambi kala Bagus Ahmad Hanafi ingkang sampun dipun wisuda krama menggah adi cara ijab kabul boten wonten alangan sawiji menapa kanthi kairing doa restu tumasaking panjenenganipun
Mas kawinipun nggih katoraken. Nggih menika saking panjenenganipun Mas Hanafi. Menggah mahar dibayar kontan. Nggih. Wonten ing penghargaan mriku kasumanggakan. Nggih. Sampun. Shallallahu Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Takkan pernah berhenti mencintaimu sampai aku mati. Aku akan selalu setia. Wayang mongso kala dumawai kodrat saking panguasaning Gusti ingkang murba ing dumadi. Kanthi kairing doa restu Nimas Ayu Khairunnisa ingkang sampun minggah wonten ing setinggil kadherekan tumas saking panjenenganipun para pepundhen nun ya panjenenganipun Bapak Mas Wandar Manto dalah ibu sanggeneng para lenggah para rawuh kakung Sumono Putri menggah saking panjenengan risang pinangan temanten kakung rawat rawat rinboko binarung swaraning pradonga munyong rangin ana teng jomanter anya dolanan gedene wimbuh menika tejaning pengantin kakung Bagus Ahmad Hanafi kabeh dening panjenenganipun bapa rukani dalah ibu pas tumas saking panjenenganipun ingkang sampun cinaket kalian setinggil kalajeng minggah ingkang badhe nindakaken menggah upacara adat widi widono ingkang sampun sineker dening para keluarga lumantar tumas saking panjenenganipun maura griya cantik maura saking panjenenganipun risang pinangan teman sari bintang sampun jumeneng adicara sepisan nun inggih balangan gantal ingkang saking sendah lintingan tinang sulan lawe wenang suruh matemu rose suruh yang dinululu lumah kelaman kurup yang saknaliko hambalang gantal ingkang winastan gundang kasih dalah gundang tutur cipta rasa karso tangkep asto catur netro Bagus Ahmad Hanafi dalah kang garwa kinasih katon kambang kumambanging sekar triwarna mawar melati mewah kantil
mila saking panjenenganipun Bagus Hanafi engkang sampun paring pangestu dumateng engkang garwa. Menika to menggah saking panjenenganipun risang pinangan pematan sari beting kang badhe nindakaken upacara tinapaking antigo pecahing wiji dadi. Bismillahirrahmanirrahim. Saknalika tinapak antigo pecah biak, daya-daya penganten putri ajingku sarwi amiji samparing kang raka pralambita ngicali sari ning Sukerto manggihi raharjo widodo ingkang senedya lestari kang tansah kaesti ugi Gusti kang tansah ngijabahi tumurun ing wahyu wejang asmara plakrama saking Gusti ingkang akarya jagat putra ingkang saleh putri ingkang salihah. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah mugi-mugi enggal-enggal pikantuk duriyah saking Allah. Amin Allahumma amin. Penganten putri tinantik dening pinangan temanten kakung tumas saking panjenenganipun Bagus Ahmad Hanafi sayekti tresno lahir tulus ing batin saking panjenengan risang pinangan temanten saribet ingkang sampun jumeneng jajar sumandhik monggo Bapak rukane dalem Ibu Pasih lenggah nggih panjenenganipun Bapak Mas Wander Manto wonten ing ngajeng nggih adi coro singepan sindur sindur binayang rekto kalawan seto ingkang sampun manunggal nunggal tekad nunggal ati nunggal jiwa nunggal rogo lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung nggih ngaten Bapak. Mugi risang pinangan temanten saribet saged tinuntun raing kautaman wani marang bebeneran wedi marang kanistan tumar saking panjenenganipun Bapa Mas Wander Manto kasemanggaken Bapak monggo mriki mangke tumuju wonten ing dampar keprabon sigra lumaksana repepeh repepeh tumpah saking panjenenganipun risang pinangan temanten sarimbit titik laksitaning adi coro pangkon bobot timbang jih kasemanggakan lenggah wonten ing jengku utawi sukunipun Bapak jih. Nah Ibu Des Budi Bu Mame nyuwun perso kali Bapak Bu Des Budi Pak Bobote putrane dewi saking panjenenganipun Bapak Darmanto jebule podo abote Bu meretelaken dening panjenenganipun Bapak Mas Wander Manto ing benjang boten beda-bedakan menika putra mantu dalah putra piyambak titik laksi taning adi coro tanem jeru bismillahirrahmanirrahim ger siro tak tandur ono ing madyaning bebrayan agung bisa subur makmur gun mula lomban ono ing madyaning bebrayan agung titik laksi taning adi coro kacar kucur dono koyo tilam lampus ingkang isinipun beras kuning arto recehan menika to menggah saking panjenenganipun Bagus Ahmad
Hanafi. Anggenipun ngupadi dono kaya kaparengaken kang garwa. Tansah hanggadai tekad, tansah ngayomi, ngayemi, ngayani jumbuh kalian memarah agami. Ari jalu kowa muna alanisa. Geminis titi hangati hati patar, momong, momot mursid lan murakabi. Bapak jumeneng pak. Sowan dumateng panjenenganipun Yayah Dalawibi. Cih sekedap difoto rumiyin. Bapak ibu pareng doa mugi-mugi anggenipun kang putra ngupadi rejeki kathah barokah benjang saged damel omah menawi turah saged sowan wonten ing tanah Mekah Madinah makamipun Rasulillah. Amin Allahumma amin. Titi laksitaning adicara wonten ing pahargya menika menggah kalajeng kembel bujono dulang dulangan saking panjenengan disang pinangan temanten sanepit ingkang sampun lenggah wonten ing dampar keprabon. Cih. Semoga Mbak Nisa, Mas Nafi ampun kesupen doa mau makan. Donganipun dah sebut ibu. Biasan pun nak corong ni. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko loro lungo. Menawi arepipun bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojak tanah wakina anda benar. Barokallah. Dados daging ibu biasane ngoten. Ngunjuk Tirta Amerta. Tirta menika toya Amerta panguripan. Mugi tansah panjenenganipun Nimas Ayunisa adalah Bagus Nafi tansah pinaringan ridho saking Allah. Wis pokoke anggere ngunjuk ingkang ditingali gelase ngoten lho. Nah, ngoten. Semugi-mugi seger kewarasan, sehat. Monggo, Mas, kaujuk malih perjalanan tebih kawau. Saking Jogja ngoten Bu Gera. Jogja napa Dempet? Jogja. Menawi Dempet menika tangga tangga pepet. Sanjen paling seneng ku ngoten, Bu. Nek wonten lagune ngoten niku nggih pacar lima langkah ngoten kira. Pun mboten usah modal. Ya alhamdulillah naminipun jodoh. Nggih sagunge para lenggah menggah titi laksitaning adicara. Sungkemi pun risang pinangan temanten sariwit. Sangyan yang moral jatuh merasa kayak bajai buat moral rawa kagung semena putri. Nimas Ayu Khairunis dalah kang garwo kinasih sowan sumarak dumateng panjenenganipun Bapa Mas Wandarwanto. Tangkep ing asa sumembahing jenggun cipta rasa karso tumasake panjenenganipun Ibu Mami Pujiasih kang sampun paring pangestu dumateng kang putra. Engkal kan mengko tumasake panjenenganipun Mas Ayu Khairunisa ingkang sampun sumengkem dumateng panjenenganipun Bapa. Rino kalawan wengi tansah nyuwun kepareng Gusti kang korbaning dumateng tansah kalujengan widodone ring sambikala. Inget marang purwaning dumadi dek rikala ninaning ing jagat padhang inget marang Rama ingkang kuwasa ngukir jiwa raga. Inget marang ibu ingkang wis kawadadya pamaning yoga salebeting nacandra dosa ari. Wiwit kalaning timur nganti diwasa ingkang dipun gula wetah. Nggih. Bagus Ahmad Hanafi ingkang sampun sowan sumarak dumateng panjenenganipun Bapa Rukani Dalek Ibu Was.
tumungkel amarkulu. Tangkap yang ngasto sumbaik, jago yang ingin cipto rumah so yang sanu bari aja nyandang nyun pangestu jejene. Anakku cabar Gus Nafi pangestu neng bopo baju mili. Tak sesuwun angge manang Gusti kang morbeng dumadi. Gun melolo bana ana ing madyane bebrayan agung tansah manggi. Bagyo mulya. Amin ya robbal alamin. Saking panjenenganipun Bagus Hanafi sampun sugeng dumateng panjenengan Kanjeng Ibu, doa dumateng Kang Putra Ibu. Mugi-mugi tansah kawelajengan. Anginipun lomba nuwata ing madyaning bebrayan amin ya robbal alamin. Mila wonten ing bar gami kanthi masake panjenengan ing sang pinangan temanten Sariwit. Nggih. Ingkang sampun cenaket kalian dampar ke prabon panjenengan bapak ibu wonten ing bar gami menika sumangga. Sagung para lenggah para rawuh kakung Sumono Putri menggah titi lak sitaning adicara nunjih sabdo pangandikan pasrah risang pinangan temanten kakung Bagus Ahmad Hanafi wonten ing pahargyan menika minangka sulih sarira saking panjenenganipun bapa Rukani nonje panjenenganipun Romo Kiai Musta'in. Dumateng panjenenganipun kanthi raisya ing sasana kawula sumanggaaken kanthi lumaksana. Sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, sing jawab salam kok MC ini mawon, kalah ngantene. Niki pengirim pun pinpon, pengirim saking Mas Hanafi. Waduh, moga gih dijawab salam gih. Kersane mangke, nopo keluargane pun Mas Hanafi. Niki derek hormat yang pergi keluargane pun Mbak Nisa, Bapak Darwanto niki mangke bunga. Gih, orang nunggangir ngentek no jajan tok. Gih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu falamudillalah wa may yudlil falahadiyalah wa sholatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratil muhtaramin al-qurama wal fudola anujaba Romo Kiai Haji Sakroni Suyanto engkang kita tenggo-tenggo berkah lan doaipun. Niki kula kempal kalih Pak Kiai Sakroni niku mendangu kepanggih teng mriki, tapi dereng nate pinarak teng daleme kula. Padahal kula niku setiap tahun pinarak teng daleme. Nggih, alhamdulillah rencang berjuang teng Dang Manis. Nggih, engkang kula hormati ugi Bapak Haji Berkah Suratin. Ugi engkang kula hormati keluarganipun Bapak Darwanto kalian Ibu. Soho engkang kula hormati ugi temanten kekalih nggih. Wah kok gandengane manuk. Wah ini mareme. Nggih engkang kula hormati ugi sederek-sederek Bapak Ibu tamu undangan wonten dalemipun Bapak Darwanto sekalian. Alhamdulillah. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ing punapa siang punika kita tansah pinaringan kenikmatan ingkang agung arupi kenikmatan iman, kenikmatan Islam soho pinaringan kenikmatan kesehatan jasmani soho rohani biqaulina alhamdulillah. Shalawat wassalam katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya lan keluarga kita
tansah dipun dagu umatipun Kanjeng Nabi, akhiripun benjang angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallim. Kaula teng mriki badhe anggenipun makili saking keluarganipun Bapak Rukani saha Ibu Pasih. Kranten badhe matur priyambak Bapak Rukani kalah Ibu Pasih, tapi gandeng manahipun bungah bombong kranten putranipun Mas Hanafi niki saged anggenipun nikah bangun wisma kalian Mbak Nisa. Alhamdulillah wa akdu nikahipun jamolu berjalan kanthi lancar. Niki dipun wakilke dhateng kawula, kula badhe masrahke dumateng Mas Hanafi, dumateng keluarganipun Bapak Darwanto sekalian Ibu. Wis jenengan daku Mas Kanapi, wis ketemu gede pokoke. Orang ngomati kayak cilik, reti-reti kok gede kaya ngene. Ya senajan tangga dhewe, gene kumpul-kumpul, gene awor, kok ujug-ujug dadi mara tuwa. Ora nyono nggih ra. Ora nyono, ora apa jogang jagung. Ya Allah cilike, reti-reti gede. Lho, kecemone ning ndi? Wis jenengan pokoke kula nyuwun jenengan daku, jenengan bimbing kados putranipun piyambak. Boten cuma kados putra mantu, menawi anggenipun ibadahipun sedaya babakan masalah berumah tangga niki Mas Hanafi niku dereng nate dados nyuwun sewu ketok e awake sing gedhe kaya Janaka kaya Werkudur Gedhing ning masih bodho masalah babakan niku bangun wisma nyuwun bimbinganipun Bapak kalih Ibu Pak Darwanto kalih Ibu wis dibimbing sasaenipun. Nggih, semanten ugi niki Mbak Nisa menawi manggen teng ler niki nggih ugi dipun bimbing kalian Bapak Rukani, kalian Ibu Pasih nggih. Kranten niki Bapak Mas Hanafi niki alhamdulillah tiyangipun nggih tekun sregep ning masjid. Jadi nak ning lor aku ya jamin lah ya lah. Anggere ana hayya ala shalah wis ning masjid pokoke. Niki Mas Hanafi nggih sregep wis pokoke alhamdulillah. Niki kula pasrahke dhateng Bapak Darwanto kalian Ibu, jenengan tampi kekirangipun Mas Kanafi, monten-monten kirangipun jenengan bimbing ingkang sae. Mbak Nisa ugi nggih dipun bimbing sae kalih keluarganipun Bapak Rukani saha Ibu Pasih. Lan nyuwun agunging pangapunten nggih niki keluarganipun Bapak Rukani kalian Ibu Pasih ngaturke salam kanthi pangucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya niki rombongan wong anjen Mas Kanapi ku wong iku grapyakan. Dadi nyuwun sewu ngapuntene wau naib mun dugi mriki rama-rama yai sampun dugi mriki telat gandeng rombonganipun koncone ya dulure saking akehe. Dadi kula renten-tenan ana sing salin ana sing jan barang. Dadi wis anggere mangkat dhisik Mas seneni Pak Naib nggo. Akhire niku nyuwun sewu wau agi radi telat. Kranten panci nyuwun sewu rombonganipun panci kathah jenengan pirsani piyambak nah ngerti wah kaya mana kaya mayoran gitu disediake. Alhamdulillah Pak Darwanto niki kok wong ibreh pesene sembarang kalir meh disembelihna kebo ning kebune durung dicekel gitu jadi ngon-ngoni. Lah niki nah niki nggih nyuwun sampunten ingkang kathah lan mangke nyuwun ijinipun Mbak Nisa niki badhe disambut ning nggone Mas Kanemi dislah nggih apa Mas iki Mas. Damel foto disambut dadi mangkeh diwangsulake. Nek mboten enten ireng-ireng nggih. Mboten saking keluarga mriki. Mboten nggih. Wonten ireng-ireng mriko. Oh mangkeh. Oh nggih, mangkeh diiring-iring mriko mlaku wae irit malah ya. Nyanyen gatuk nanti bojo licitik ngene karo inguk-inguk ngono cedak. Rene Dik. Nah, niki lah nggih nyuwun ngapunten ingkang kathah sedaya rombongan. Bok bilih anggenipun rombonganipun keluarganipun Bapak Rukani kalian Ibu menawi gadah kekhilafan, gadah anggenipun sedayanipun anggenipun tata kramanipun anggenipun sedayanipun nyuwun ageng pangapunten wonten kirang sangen panipun sedayanipun lan matur sesanget atas pinaranipun penghormatanipun saha sedaya dhaharanipun mugi-mugi tansah berkahi dhateng keluarganipun Bapak Darwanto kalian Ibu lan dumateng ke manten kekalih khususipun Mas Hanafi kalih Mbak Nisa.
niki sampun kula badhe pesen nggih, niki kula sampun pasrahke wis mbok apa-apakno lah mbok Darwanto niki mbok jak mbok gawe mleter apa-apa wis nggih, niki kula pati pesen wis pesen mon nggih, pesen kalih Mas Hanafi. Mas Hanafi wong anjen iki kuyulah pilah yo wong lanang iki wis dadi bojomu ke wis resmi wis ora kaya wong Joko nak jagong dolan yo didelok wak waktune aja nganti nginep kene kancane apa neh nginep ning ngene sapa dadi apa-apa kudu pamit karo bojo nggih dadi niate jenengan niku cepeng hadisin kanjeng Nabi man farohan nisa faka'an nama baga min hosyatillah faman baga min hosyatillah falaysa makwahu ilal jannah sapa sing gelem bahagia no wong wadon bojone bahagia no mas mbak nisa niki saestu dadi aja nganti mbok sebaik sedih mbok susahi kende utang sumpuk gunung duwe tanggungan angsuran kaya apa mbak nisa aja mbok dudui nggih mergo ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima fadlu ba'dhum 'ala ba'dhi wa bima anfaqu min amwalihim dadi kewajibane panjenengan Mas Hanafi saiki iku wajib ngrumati put garwane jenengan dipekno rezeki sing halal ya senengno senengno Mbak Hanaf niki Mbak Nisa pokoke Mbak Hanisa niki njaluk apa jenengan turuti pengen bakso nyidam turuti tukokno bakso senajan ning gading ora ana bakso lah tukokno kono ning ndawe ana sate tukokno kene Cikarang cedak 15.000 lah sing Mbak Nisa nggih pokoke Mbak Nisa pokoke Mbak Hanaf Mas Hanafi aja nglaring larakno atine wong wedok nggih ben rezekine lancar barokah pesene Ibu Sitok yo kapan jenengan nglarakno atine wong wedok umpet ora tau ngrumati yo gedhe-gedhe tok gedhi ngene kuwi lho Mas Darwanto utah gembro ya Allah Gusti ayune kaya ngene wah wis pokoke syukuri nggih lah sing Mbak Nisa pokoke jenengan pesene kula ida sholat al mar'atu khamsaha wa shomat syahruha wa hafadat zajaha wa ato'at zawit wa hafadat farjaha wa ato'at zawjaha gelem sholat limang waktu iku wajib nggih gelem poso wulan Ramadan kecuali pas wayah nembe undur mangke dikodok nomor telu gelem jogo harga dirine keluarga dijogo aja ngasih nyuwun sewu pokoke harga diri keluarga dijaga nomor papat iku taat karo bojo lanang wis ditutno Mas Kanapi ngalor tutno ngalor buntute anger ngidul tutno ngidul dik ayo ngalor ngalor ayo dik ngidul ngidul tutno terus pokoke buntute mangke jenengan iku kilat ukhulil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti Mbak Nisa kon mlebu swarga kali Gusti Allah dikon mlebu swarga karo Gusti Allah lewat dalan sing mbok senengi padahal dalan swarga iku ana 8 jenengan kon milih gampange ta poso salat jaga harga diri taat karo bojo wis ora usah poso dalail ora usah maca Quran nganti katam gak usah ngelangel akhir taat tambe bojo lah nak jaluk-jaluk aja preh Mas kowe kudu bahagiakno aku dhisik arep bahagiakan dunia akhirat sepakat tidak ada kamu dunia ini hampa jenengan aja milih nanti jaluk-jaluk sing kira bebani Mas Kanapi Mas Kanapi mampune supra ek ya aja jaluk PCE ngira Mas Hanafi mampune Astrea ya aja jaluk Avanza Mas Hanafi jaluk mampune Revo ya aja jaluk Pajero kira-kira Mas Kanapi pokoknya jenengan jadi wong wedok sing teriman sing syukur kali Mas Kanapi umpame diaturi Mas Kanapi jenengan matur suwun Mas nah ono aja nganti kok semene kon diiman kabeh aja sing syukur nggih nggih sing syukur karo wong lanang sing taat nggih lah suwargane Mbak Nisa sakniki menika sampun mboten kalih tiyang sepuhe wis gugur jenengan suwargane Mbak Nisa niki teng Mas Hanafi nggih golek suwarga niku teng Mas Hanafi ridone Mas Hanafi sing Mas Hanafi ya ngono suwargane Mas Hanafi niki tiyang sepuh kalih Bapak Ibu kalih moro sepuh dadi ridho mahu fi ridhol walidin ridhone Gusti Allah ning ngene tiyang sepuh kalih dadi Mas Kanafi harus saged adil nggih pokoknya adil dateng Bapak Ibu kalih moro sepuh umpama rezeki Bapak Ibu dikei 100 ya moro sepuh kei
Satus, Mbak Lisa nggih ngoten, kalih bapak ibuke kudune yo karo garwane yo kudune ndek apa-apa kudu ngomong karo sing lanang. Nggih, pesen niku nggih pokoke keluarga njenengan tak dongake. Mugi keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang dipun ridhoni dening Allah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wis anggere pokoke pesen kula, Mas Hanafi wancen gandeng Mas Hanafi wis di bagian omah dhewe. Wis ta usah Pak Darwanto mikir nang omah, tenang. Pokoke omahe sapi, pokoke pasrah. Pokoke yang pokoke lindang digekke putu ngono ya. Kan Mbah Darwanto nggih ya, macem kaya nggih ya. Nggih ngoten mawon ingkang saged kula terangaken kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten mbok bilih kawula enipun matur makili saking keluarganipun Bapak Rukani saha Ibu Pasih wonten klentang-klentunipun saking rombongan nggih ngoten menawi wonten kekhilafan pun nyuwun agunging pangapunten saking kathah-kathah dumateng keluarganipun Bapak Darwanto. Saking kula wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duwun sagung weruh menggati tilaksaning adicara nunggih sabda pangandikan tanampi pasrah sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Maswan Darwanto wonten ing pahargan menika nggih panjenenganipun Rama Kiai Sakroni Suyanto ing samangke dalah barokah doa ibun. Ing sasana kawula sumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para alim, para bapak kiai, para sesepuh, sobini sepuh ingkang kinurmatan, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Rukani so ibu ingkang minulya temanten kekalih ingkang berbahagia, seneng Pak ya. Alhamdulillah untuk bangga dewe jeda. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah eh. Sedaya hadirin wal hadirat rahimakumullah wa ghafarolakum. Minangkani sesulih atur saking Mas Maswan Darwanto, Wawan Darwanto so ibu. Ngaturakan syukur alhamdulillahirabbil alamin atas sedaya nikmat lan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken kita. Mugi-mugi kanthi syukur kula sedaya panjenengan sedaya Allah tansah paring tambah nikmat dhateng kita lan mugia Allah paring pitulung sedaya kenikmatan ingkang kita trami saged kita ginakaken kangge ngabekti ibadah ngawula dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Selawat ma'asalam dikali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula sedaya panjenengan sedaya sak keluargane kula sedaya panjenengan sedaya wabil khusus dumateng kemanten kekalih leres-leres remen lan purun dherekaken punapa ingkang dados tindak lampahipun Kanjeng Nabi sehingga ing binjang sosak menika kita saged pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi langkung-langkung binjang wonten ing dinten kiamat saged selamat sarang-sarang plebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati minangkani talang atur wakil saking Mas Wawan, Mas Wawan, Mas Wan Darwanto nggih. Ajen tonggo tapi kala ali ngene Mas Maswan Darwanto nggih Darwanto sepindah jawabi salamipun saking wakil nggih menika Mas Yai Mustain nggih iki nek kula undang Mas ya niku cah bocah setuha kula Mas Yai
Mas Yai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kongko kalih inggih minangkani wakil saking pinanganten putri Mas Wan Darwanto. Kaula nampi kanthi syukur bingah alhamdulillahirabbil alamin dene punapa putri kula Mbak Nisa punika sampun dipun pundhut garwa. Matur nuwun Mas Hanafi nggih, matur nuwun Pak Rukani sora nyunatno ra ngrumati sumara gedhe-gedhe dikak kene. Matur nuwun saestu, matur nuwun Mbak nggih ya. Matur nuwun sanget. Mugi-mugi dados pasangan keluarga ingkang rukun, tentrem, penuh berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi putra putri ingkang sholih sholihah. Pinten Mbak? 6 nggih, tah 8. Nggih sing akeh jare wong dhisik ku banyak anak, banyak rezeki. Nggih. Tapi saniki jare wong wedok banyak anak, banyak susah Pak, ruwet. So ngusire ngono. Mboten nggih. Muga-muga dadi keturunan sing sholih sholihah, berakhlakul karimah, kagungan ilmu ingkang bermanfaat kangge nerasaken perjuangan agamanipun Allah. Amin Allahumma amin. Diniati gawe anak apa gawe anak. Nggih, diniati keluargaku niati ngekeh-ngekehno umate Kanjeng Nabi ibadah. Mugi-mugi teng mangke temai teng mriki nggih kerasan, teng mriki nggih kerasan, wong kena diingeti wae kok nggih alhamdulillah. Alhamdulillah syukur nek kula niku mantune kula Kalimantan. Dadi saken 3 tahun iki dereng langsung. Dadi nggih kula kadang teh alhamdulillah nembe duwe putu wingi nggih. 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 Kita dongaaken mugi-mugi perjalanan kekeluargaanipun Mas Hanafi kalih Mbak Nisa punika tansah dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi pitulung dening Allah Subhanahu wa taala sehingga saged nuwuhaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, nggih bahagia manfaati keluarganipun, nggih masyarakatipun. Amin Allahumma amin. Salajengipun sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng rahapi punapa ingkang sampun dipun aturaken. Monggo Bu, monggo Pak dipun dahar, dipun telasaken keluarga piyambak niku ampun ewoh. Aja nganti mangke aku mau jek kudu lentoke tapi kok ora dikeki. Ngomong-ngomong njaluk, mboten napa-napa. Nggih Pak Daranto ngoten nggih. Aja nganti Allah sing sogat iku ora rata. Upamane ngono, mboten saiki wakil kula Mas. Saestu jenengan nyuwun. Jenengan nyuwun mboten napa-napa. Wong nggih teng mriku ngono. Aja nganti engko wong jenenge wong desa kadang-kadang nggih. Aku ku ya kepengin ngono tapi sing sogat iku ora ngono. Mangke ana ta ngoten ate ngoten niku. Nggih, monggo saestu kula wakile Mas Darwanto nggih. Dadi saestu monggo kesane mangke mboten wonten apa jenenge mboten wonten gelem. Salajengipun nggih nyuwun agungipun pangapunten mbok bilih anggen paring pahormatan wonten ing majelis punika saking arah punapa kemawon nggih pun dipun rantam, pun dipun rencana, pun dipun persiapaken kanthi sae. Karepe iku ya aja nganti engko dipaedu tangga nggih. Oh, wis perak, kadang perak iku repote ngoten kadhe. Cedhak iku repote ngoten. Nggih saestu nyuwun agungipun pangapunten wonten kekiranganipun saking arah punapa kemawon. Salajengipun wau sampun dipun aturaken Mas Yai kathah ingkang dipun pesenaken, namung kula namung pesen kalian Mas Darwanto kalih Ibu nggih. Saiki panci wau pun dipun aturaken bilih bektine putrane jenengan Mbak Nisa iku sing pertama wis karo bojone. Dadi sampean aja ngene. Saiki Nisa aku di bojo nduk lali karo wong tuane. Ya aja nek kono ancen pertama iku bojone nembe sampean. Ngoten nggih? Rido nggih sampean rido ditungakno. Ancen ngoten Mbak Nisa ya ngono ora usah ewa. Nek ancen sing lanang anu aja ngidul, ya ora usah ngidul sampean nggih. Tapi ya sedelok ae ya Mas aja ngono ngoten nggih. Terus malih niki sing pesen kula kalian Mbak Nisa, kalian Mas Hanafi, nggih kalian kemanten-kemanten kawak sing kadang-kadang iku ndadekno biasa tapi lali. Napa niku? Niki lho penting. Menawi mangke
hajat badi siram. Siram adus gedhi nek cara kan niku. Niki ngenten carane biasane niku dolali. Adus gedhi niku diniati dhisik, niate sepono dong, terus disiram sedoyo ngantek teles kabeh, lembe sabunan, nembe sampunan. Aja nganti kabeh durung teles sing wajib teles iku wis sabunan dhisik, sampunan dhisik. Berarti banyune niku banyu sing rubah. Banyu sing wis ana ambune wis rubah niku mboten saged damel sesuci. Ya Mbak ya, Mas, tak kira kan ya ngono ra eling ra ngajine nggih. Dadi banyu sing nggih sesuci iku banyu sing durung rubah, durung kena sabun, durung kena sampo. Nek jenengan durung teles kabeh, urung sapa sing perlu dibasuh iku teles kabeh kok wis sampunan sabunan ya durung sah, ora suci jenenge resik tapi durung suci. Eling-eling Mas yo, hati-hati niki penting. Karena apa? Kadang kuncine ibadah salat iku kan tengene sesuci. Nek sesucine kok durung lengkap sempurna ibadahe nggih dereng saged. Niku mangke Mas Yai Ta'in nggih sampun bolak-balik nggih mohon matur. Terutama terus sing kula pesen anak kula Nisa niki, ibu-ibu bareng. Niki ketoke wong lho pengalung kemanten kok nerangno fikih, tapi kaitane kalian keluarga niki lho, keluarga sakinah mawaddah warahmah iku diawali dengan pengetahuan agama. Melek di putra soli solihah, yang wong tuane soli solihah dhisik. Awong ring gawe ambi mabuk kok melek duwe anak. Solih ya lucu to. Gitu, nggih ngoten lho. Nggih panci wong tuane kudu sreget dhisik, solih-solihah dhisik, nembe mangke tiyang sepuhipun. Lah solih-solihah iku kudu bener carane. Niki terutama ibu-ibu Mbak Nisa, nek wudu niki lho Bu, wudu Bu. Niki penting tapi kadang-kadang kata sing lali. Niki lho, Yai Ta'in nggih, niki kan napa jenenge rambut sing teng ati-ati niki, terutama ibu-ibu sing rambutnya dawa, niku kan kadang-kadang nek wudu malah disingkat memburi. Padahal rambut ati-ati niki termasuk sing dibasuh. Ya kudu diklewerno, Mbak nggih, diklewerno terus dibasuh. Nek rambut ati-ati niki dimemburekno, akhirnya mboten kebasung wudhu masuk rai, yo rambutnya ya ijeh garing, wudhune dereng sah. Ngatos-ngatos niki. Mulane nek alon panen supaya nek diketok mawon, rambut ati-ati iki diketok supaya nek pas masuk rai niki lho Mbak Nisa nggih, hati-hati masuk rai iki iso teles kabeh. Namung niku pesene kawula kangge Mbak Nisa, nggih sedaya kemawon tiang-tiang estri lan sedaya kemawon bapak-bapak perlu memberitahukan kalih keluarganipun, terutama bab masalah mandi. Mandi iki kabeh sing ketok lho, ndodok sing ketok iku wajib teles. Nggih, niku niku mumpun teng fikih, tempun pun dangu pelajaran teng diniyah niku. Nggih, mila kula pesen kalian Mbak Nisa, Mas Hanafi, nggih tulung mulai anak solih ku mulai dunge mulai kenalan, mulai kenalan, mulai yus mulai proses pembuatan, proses pembuatan putra kok kasar kaya-kaya gawe gula wae. Nggih, tapi ini penting sangat. Saestu mila kawula mboten panjang lebar, saestu matur nuwun parukane sak keluarga, matur nuwun sedaya kemawon sepindah malih mila saking keluarganipun Mas Darwanto. Matur nuwun sanget rawuhipun lan nyuwun agungipun pangapunten mbok bilih wonten kekirangan, lan kula matur menawi wonten salahipun kirang tata kirang sopan nggih nyuwun agungipun pangapunten, mbok menawi iki mangke dipungring mugi-mugi mangke wangsul lancar selamat mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung dong ya, Mbak Yai jenengan ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdahu fi ni'amihi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma barik lahumma barik li fi nikahihima, barik fi dhurriyyatihima, fi barik fi kasbihima, barik fi kulli shay'in 'adaitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kalama kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baina sayyidatina Khadijatul Kubra. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min alidhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala aiban la satarta wala dallan ila hadaita wala maridan la shafaita wala daynan illa qadaita wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya rahmanu ya rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana yassir umurana umurad dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rzuqna malan kasiran wasi'an halalan tayyiban mubarakan li ziyarati Makkah wa Madinah. Allahumma akhtim lana bil Islam wa akhtim lana bil iman wa akhtim lana bi husnil khatimah bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal du'ana ya Allah bi sirril Fatiha. Idna sadam sadaqi masladiyan dalim wil mangdi alaihim waladdalin radhi billahi wali walidayya walil mu'minina amin wal afu minkum wallahu mawfiq lakum at-tariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirmu terasa
iki mung kanggo awakmu sing dadi kembange ati. Ra ono rasa liya sing gawe seneng, mung tekamu sing tak enteni. Sinarin